mergo wis gak poso. Ya kudu nang bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Bertemu lagi dengan di Mas Inal. Cara jauh sih, jauh nih. Lewat desa-desa. Apa gini mandor lah? Mandor semula, bro, ya. Tak review no mandor. Ya, jenisnya. Lagi mulai, sampai naran-naran desa, tuh, sampai ke piye. Ya. Lagi awet dewa, yuk, turun gini mandor, bro. Gini jaluk. Apa gini jenisnya? THR. Ini jauh, ya. Jauh, ya. Hujan, ya. Kasih cilik-cilik kalau. Mbak. Oke. Weh, ngawur ya. Penjajan. Lagi, dulu nih omah. Hah? Eh, karena klarifikasi sih. Tene. Tene dulu. Kayak aja klarifikasi. Kayak pengen jajan, bro. Pen. Eh, tak tukar jajan, yono. Dan main dek apa ya? Tak tukar jajan, ayo. Tak tukar jajan, dan main dek sih. Jajannya betul enten. Yos es aja, dan jalur es, yono. Es krim pura. Wes. Nah, ayo. Krim pura. Ayo darono. Ayo darono. Ayo darono. Ayo darono, tak tukar no. Es. Oke, nah perajan. Warak. Warak, ya wes. Apa nanti, Mas? Mas, hari ini lagi kenapa? Apa itu? Tukaran, beda-beda. Ora. Ora, ayo, ora. Ayo, jalur es. Kayi, jalur baik, kayi. Ini jajan ya, pura. Ini jajannya kayak gini loh. Ya, ini berapa ini? Aku 3.000. 3.000 ini? Oke, ya. Hai. Hitung, hitung, hitung. Hitung. Nah, ini jajan nih. Ini kita coba jajan. Aku 2. Anak jajannya apa? Ini coba misal. Loh. Kabe. Kabe jajan apa nih? Sampai. Masih kita, entah. Hitung ya. Oke. Oke. Ini betul jalo es, pura. Ini lagi. Ini cik, ya pura cik. Aku yoyo, aku yoyo. Iya, itu aja untuk lo. Itu orang? Itu orang gue sih. Kita jalan dok. Gak minta? Gak minta es? Minta es gak apa-apa? Bon. Perang anu biye. Mas hari ini ngurap pipi butuh tukaran nih. Gue te ego. Wes? Wes lo. Oke, cok, Jan. Wes lo, Jan. Sito, cipunah sito. Tak pangan nih, Jan. Pengen jajal, jajalin gitu. Wis urunan biar aku Jan, urunan Jan. Ya. Kemek es ora? Dijalu es kok. Es dijalu sorong es dan es. Hitung cai bro. Es apa? Mari Mas, apa es susu kae? Es susu kalau anak. Anak nom. Kalau es susu kalau. Ya aku es susu ae. Es susu kabeh, hitung kabeh bro. Apa Pak es ya, Dok? Ya. Abah aku yang suap. Coklat. Susu coklat. Ya kata nang iki. Dilo kentak wae. Wis. Mas, suwon Mas. Heeh, kata padha. Suwon Mas. Ya. Kok ndi kok kena ya? Wis. Mas ya, Pak. Heeh. Apa nang ndi Mas? Heh. Pengen Mas Eko. Dolan ya, Melo. Sing es opo ngacung? Iki loro telu. Wah, wes. Asu sawu. Telu tok. Asu sune telu. Pinten, Dek? Eh, tiga, Dek. Aku ya telu. Setengah. Lho, kalih niki jajane? Setengah sek anu 1000. Wis ngakae? 1000. 1000. Pun iki tong 20 mawon, Dek. Oh. Eh, ya. Dijajal dhewe ya. Kok tak lanjut perjalanan. Ambo. Begini mandos, Bro. Kok Bro? Jajan Riri, ini kirim jajan apa? Ayo bu, ayo sih lihat jajan bakulnya ben laris, cuma jajannya kayak sedih kok. Oh, ini mandor. Mbak, monggo. Sudah yang tangga nakai sudah celui. Alat mana? Wah, tuh belum tuku bolong ini sok pendek rumah sakit aku. Mbak tak tambal no. Neng tukang untungnya serodeng tuh. Tukang gebel lu tuh. Lewat-lewat lorong tak tuh no. Jadi mau mesti no. Kumbang. Kumbang apa ya? Kumbang. Kumbang apa harus tiga nyiram kok man. Ayo! Sampai mulai misan? Kak. Kak. Sampai apa?
Lewat lorong-lorong ini. Entar lu ngerti. Nih. Deh. Bah. Eh, ayo kan. Ye. Tandan rumah, Bro. Halo. Jalan tadi dong, Bro. Pas. Jalan-jalan. Rene. Apa? Aku dingin tukaran piye? Enggak tahu. Lah tahu kok ngomong badame sono iki seneni aku. Ya ngomong. Ya wae aja. Rene kok marah. Heeh. Piye beda rene? Hah? Rene beda piye? Kayak apa? Tekek. Dikucuk beda iku. Oh, metu cuwe lah beung lesu. Halo. Beda marah-marah. Wow. Mbak Endah gak tau marah-marah. Mbak Endah ini uangnya ini menebar senyum. Ya. Aku pas main TikTok. Apa? Nah, Mas Arifin makan rambut. Makan apa itu jenengnya? Apa? Durian. Mas Eko kayak semuntah. Nah aku lorang. Ini jajan kurang gue sampai sedemnya. Dan jaluk gini, tangan di, pakai jajan. Nah, pangan. Join mbak aku. Nah. Jangan malu-malu. Di pangan loh. Ini mah. Teman terus nunggu mah bro. Kayak Mas Paiti. Mas! Oh. Mas Paiti gawe sunduk bro. Kalau mandor. Terus nunggu mah deh. Paling tangan turun mah katanya. Pak Bia. Nangis. Deh! Deh! Besok jalan-jalan yang angkringan lek damis. Abek agak sing renang. Gak renang sih. Hah? Ora renang dhisik. Sok, mbek Mas Arifin renang. Nang ndi? Nang Arab. Wah, nang Arab padu. Turun aku jere. Assalamualaikum. Di andar. Yo, iki wong Lampung iki. Suhu ini. Ngono ya. Ki iki keluargane Pati, Bro. Ya. Alah, wong kuwi ya. Eh, iya. Iku, Bro. Wong Lampung akhire ning omah. Gak aku pengen review kowe kok. Alah, review opo ndenge petuk? Ndenge petuk kan ndenge urung anu, ora tekok-tekok. Iya. Mandir akhire nomah, Bro. Hah? Yo kok sik juga sik aku iki kok piye ngono. Ki ning Lampung terang dino total. Rok. Pas. Pas. Ya. Pas dorong minggu mandor minggu lu sih deh ini minggu kan kayak perang dino lah kayak seorangnya bodoh kayak tanggal 16 soalnya iya tanggal 16 bodohnya tanggal selikur iya tanggal selikur itu kok kono biar di Lampung di Lampung dia sunyi kalau gini gini perang apa itu iya orang seumah ini ngepetnya ada ini di mama ya iya ini telan lo ini gak banyak langgeng masih yo. Nah, dalane piye? Nek Lampung kan nyano, nek ning TikTok-TikTok kan dalane kan lagi viral kuwi. Piye ngono? Lah kuwi ning kono kowe nggon cara wong mateng teko omah gugur. Aku lumet bis des. Yo ngedono barang-barang jemput marang tuwa. Gonceng numpak motor aku nyetir aku gonceng bojoku. Teko omah suduken. Tenan kira gero. Masa iya? Loh iya, padahal rumahan. Orang masuk duit bro, bayang deh. Ya padahal ini Lampung ini, kehidupan Lampung ini ternyata ya bener. Orang mau ini video TikTok tok bentuk gaya viral, terus kalau ini bingung. Petok. Ya orang kono. Ya sampai sekarang aku. Aku itu WA nih. B. Tata koni apa? Ini kan ya biasa lah, terus akrab-akrab. Iya mas, dalane super. Lah kok ngono jadi? Iya api ini kok aku ngomong ngono. Aku bingung kok mas. Aku padahal merantau. Saya ki ketok e mondok apa? Mondok apa ning war? Mondok. Iya. Ketok e ki mondok tapi ngomong aku merantau ya, karo kuliah. No. Aku ora percaya. Mondok. Ditinggal 5 tahun ngomong kita tinggal 5 tahun mas aku mulai pisan. Iya. Ki pagang ngene. Oh, nek majune blas. Nek Lampung ya ngono kuwi, Bro, Bro. Ya ora aku ya ora tau rono sih, Bro. Cuma kan dulurku lanang iki kan pancen kan nek Lampung mungkin kena dihitung jari ping pira ndur kowe, Nduk? Piye?
Kowe paling ping pirang ana? Ping pindho iki ya. Ping pindho iki ya. Ping pindho iki nang Lampung. Ping telu ping papat lah paling. Ping telu jo. Ping telunan jo. Kowe kan lamaran, terus nikahan, terus kimbleng. Nek rono ping telu yo ngono ae jan. Yo. Padahal terus hampir 2 tahun nikah yo kowe yo. 2 tahun nikah dalane ijek ngono iki wae. Yo iki bar dadi apa presiden kunjungan rono, Bro. Dan mugo-mugo dadi apik meneh wae. Tapi angel biye. Angel dadi wong kene wong kono. Konone iki angel cara ngono di. Antusias warga iki cara ngono gotong royong iki angel. Masa angel? Nek wong kene kan mungkin ngedhuk nomah niki sambatan iso. Kan kono. Kono yo iso sambatan. Iso. Khusus jalan maksudku. Oh, nek jalan. Soale kono wingi aku nang pasar. Iki wong pacul-pacul lemah diuruk nyatong. Cuma lah sesok kan tukang kasanyar, inter kayaknya. Kita terakhir bodoh kok. Terakhir bodoh untuk kasanyar, jadi. Ya kita kerja sembari adan bro, adan bro, demi harus adan bro. Nek we milih nih jenis mana kono? Nih jenis. Nek nyonya, nyonya kan nih jenis kan wes ngerasa kayak kan, wes ngerasa kayak kuto kayak zaman merkebian kalau nih jenis. Mana kon balik rono kono, gelem apa? Mending nih jenis. Iya bocok, iya jenisnya. Wong wedok nek pengen anggota iki pengen awor mbok aneh kabeh wong lah. Kabeh wong. Tapi kan berhubung saiki sing ngendel aku ya kudune melu aku. Nek wong wedok ngono iso nurut wis gelem ra gelem nurut wong lanang bro. Nek wong lanang iki nurute mung tuwa. Kok ngono lho. Iya bro. Tapi nek nang kono wis duwe pandangan usaha apa nek kowe duwe kehidupan nang kono? Aku jane kok kono. Bisa bakul-bakul sego goreng. Tak ki ngomong ngono. Kon ngajari Mas John. Saya mau ku gerendu bu aku. Pengi mau sepi. Duh, sepi pol. Lepas ni kebun karet mak. Kebun karet kan ia menegi lagi. Oh gini orang tua. Ah gila Alessandra. Ya orang. Oh, sepi pol. Yuk. Iki. Oh boh. Baju. Kau tu banter nak ngomong ini. Iki wa baju. Iki tak jarak iki. Cik terlalu cedak lah. Apa nih? Iki jadi baju ini cedak. Karo telon-telon ngono malu, DN ku malu. Iki omahe kok cilik nunggu jarak iki. Jarak ngono kuwi. Iya. Iki omahe kok cilik lah ngarepe iki. Ngarepe ngene iki. Iki paling ki ngarep. Iki ngarep-ngarep. Heeh. Mari nyarono. Iya kono kuwi. Iya. Omahku kono kuwi. Lah iya. Ombu-ombu latare. Latare ombu-ombu. Omah nek kono piye? Murah apa larang? Tanah-tanah wis. Murah. Mosok iya? Murah to aku nganu. Samping omah iki kan enakan kosong. Heeh. 8000 sange ora payu. 8 juta sang juta ora payu. Padahal nombo. Ombu ya? Oh. Omah nek ono iki ora semono berkate. Ora ada sertifikat ya bener paling yo. Makane kuwi lahan ya. Iya yo. Nah, Lampung iki gowo apa iki? Oleh-oleh apa iki? Oleh-oleh keringet. Kok oleh-oleh keringet lho? Ya kae tok lho aku. Lah aku kan mampir Jakarta to. Aku iki aku budal digawani mak beras aku mau. Iya. Mosok mulih kok kono nggowo-nggowo ya sarung. Eleh ya. Ora nggowo malah nggowo dhewean. Eleh ya. Gua karet ya yo. Gua opo? Yo opo kuwi? Hah? Pitik kondi. Ke Jakarta. Boker? Iya. Metamet. Terang karo pelek satria piring. Biar di pelek ndi? Ayo di-review ya, Jan. Ayo review. Nek pelek aja ditokno. Lah nyapa? Colongan. Angel. Ning ndi? Pusak ditak tuwetel kuwi. Wah, banget banget. Pelek bir. Iki pe piye montor apik-apik ngene pe mbok dol. Yo diorine ngene kok malah apa dipindahin nah. Oke. Di pitik. Nek nge-review pitik. Pok, iki bokem yo. Pite. Ya apa nang tukono beatur mau penjar dik bojoku. Iya. Apa den? Iki pite kondi, pite opo iki ne boker iki? Filipin. Saka Filipina. Ora, jenis Filipin iki. Filipin opo men? Filipin pas aku yo Filipina kuwi. Ero pakanane iki. Kanane lho, Bro. Kikil, Bro. Iya oleh iso saiki nasi Padang. Yo ora. Wah, mbak bis teman. Iki. Heeh. Ayo Bekasi sampe pucet kok telak iki. Itu jadi pitak-pitak dapat nang bojo. Ayo dipateni. Ngomong piye? Lah mutah-mutah aku anggere ngurusi pitik. Pitik tak go mengarep, tak bareng meneh, go mengarep bareng pitik.
kanker pitik terus tak tekak pitikmu mati ya wes. Ya, betul lah sing ngamlebir mengguri tak gede kayak guring ngono ae. Kondisi bojone muntah-muntah. Tak kowe bis rame ora? Lah, sak bis kok dienggo wong papat ndek iki. Kok Jakarta iki? Iya. Mosok papat to? Papat. Mati klor. Bangetan, Bro. Yo ora. Apa kemen? Apa? Ya, iya. Pedan cah suci karo aku. Konangan rasa medun. Iya. Wes. Hei. Tos, tos. Yo urung adus kowe. Nah.